Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eh badhe kula aturaken dumateng para sutresna budaya, penderek pengikut channel Ki Ardi Jalan-Jalan, tembang Mas Kumambang anggitanipun Ki Sudarwiyanto saking Kutha Blitar. Ingkang suraosipun jumbuh kalian kawontenan pagebluk ingkang nedeng hanempuh dumateng negari kita sami nggih menika COVID-19 atau COVID-19. Semoga karya ini menjadi penghibur, mengisi kekosongan, mengisi kegalauan untuk membangun spirit optimis dan yakin bahwa akan ada datang pertolongan dari Tuhan Yang Maha Esa, Gusti Allah Ta'ala yang penuh dengan welas asih. Semoga kita semua terpilih menjadi umat di zaman baru, menjadi umat di zaman yang penuh dengan harapan masa depan yang indah dan cerah untuk kehidupan di Indonesia mendatang. Nuwun sewu akan kami tembangkan. Nyoto dadi pepeling saka Yang Widi, kang aran corona wujud virus gegirisi saka Wuhan tlatah Cina. Aja padha goreh sajroning batin, ati kudu sabar manut pituduh sayekti, yaiku arahan pemerintah. Muga mrojol selaning garu sayekti, gedhekna dedonga pangibadah aja lali, sumending harsa yang suksma. Sluman slumun slamet dungnane wong Jawi, nguncupaken asta nyuwun panguwasaning Gusti, mrih jagat tentrem raharja. Matur nuwun, mugi dados renaning penggalih kinarya panglipur jampining saya sinambi udut kelawan ngopi. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.